mundur sang Swatama undang ing prawadya kinan sawega yong ramya swarane kang bendheberi gubar kurnang ka lawan poksor tambur menyang suling panden daludak bandera miwah kekondo mawarno-warno pindo jolo di yan om asri ka wur ya demak nengkang kutok rek magala kan yo manite pamekaira risang Sudarsono jahat kendali rangah manjing om lalaning kuto rek micil ra katyotuk suma ramba mung jer mung jer mung mung jer jer yo yakso temahan om kruro sru manahun prayitna sang narpatmojo u nembang tengoro suluk budalan tondo siji kumpul ping pindho jaga praja ping telu pajang pesisiran enjing bidal gumuruh saking nagri ngastina oh gunging kang balaka swabra pusananira lir surya wedalira saking colonidi arsa madangi jagatuk mungopo paning sapucaing wukir marbabak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung sak margo-margo sami tropongan titen nono wong citra mangsa langgeng titen nono wong citra mangsa langgeng
paing roto tanantoro prapteng sukuning argo iram kang tumingale pakwon asrine ngong dendeng tenggo projo umyung pradonga pusekan prawadya bolo ung kreta kencana pagedongan kaca kang winangun obor sinang lah menika ingkang nami kreta Kyai Puspoko dipun tarik kudu sekawan ingkang padha gedine padha bantere padha rusane sampun siaga ing karya abdi kenek menyang kusir nyeblake sambuk mekak kendali saknalika jaran papat kuping jepiping buntut jigrek wulu jentar lon-lon an lampahe sigro tumujuing ndirgantara Sigro kang polo tumingala campo samyo ngedali langeneng kalangan aglar pandam uncar ung tenon eler kekunang suram sorote tanpa adam sor lan pacare ong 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 purnameng gegono sare mongso katigo imoha nawang ring ujung hancolo
carian hasto wigeno. Barisan prajurit saking negari Ngastina pinandhikan dening Haryo Patih Sengkuni sak juru-juru lampahe ingkang abang wur lan abang pindho wana kawlagar ingkang busana kuning kumpul padha kuning panyayah podhang reraton ingkang busana ireng kumpulan ireng koyok dini barisaning gagak kasaputing dalu sami lelenggahan wadyabala Ngastina kados gajah ngamuk polai papane seje caritane nanging bareng angkate boten kados pesanggrahan alas roban dados papan dununging para demit tuyul setan berkasaan ilu-ilu Banaspati, tong-tong sot, wewe gumbel. Poro lembut, sami kumpul wonten daerah. Alas roban, wonten ingkang utusan saking lelembut Gunung Ijo. Wonten utusan lembut saking telatah
Gunung Pegat wonten ingkang utusan saking Gunung Kemukus wonten ingkang utusan saking Gunung Kendeng maneka warnane lelembut ingkang nyambi dados buta waneh-waneh patrape wonten ingkang cukil-cukil untu mawi linggis wonten ingkang cukil-cukil slilit mawi pedhang wonten ingkang gladen umbul watu sak lumbung badung gedene tumiba ing bathuk piyur dadi swalang-walang wonten ingkang tumpakan miturut kasenengan apa tumpakaning buta singa macan memreng bial adal-adal sardula dumung ngereng kang tinumpakan ngero kang den tumpaki wonten ingkang inum-inuman apa mbening buta legen bir, ciu, whisky, lemon tea, teh, kopi, wedang jahe. Wonten ingkang ngethuk daging sinambi merem netranipun. Kalau semanten utusan saking negari Nusa Kambono kayanganipun sang yang Betari Pramoni utusan wadya lembut mapan wonten alas roban dipun deraken wadya bolo setan demit priprayangan ilu-ilu banaspati tong-tong sot wewe gombel nduwo dipun pandhegani dening Mban Lembut Mahadiyu mangkono dereng kawijiling lisan. Yaksa guru rupa eri sedeng narendra yaksa lelaku kalmal malengeng kang gambira marang ahranga angisis yung metu perbowo lesos ler prakempo guru mawalian cetya durparso mresturnan ing lawan wi ratri rudra wa Kanjeng Mbok Mban Mahadiyu kula pun kala Gunung Pegat badhe nyuwun pirsa menapa
darunane kula dipun kempalaken menapa paduka badhe paring ganjaran menawi badhe paring ganjaran badhe kula nggih ugal-ugalan kula makili saking Gunung Ijo menapa paduka badhe paring ganjaran menawi paduka paring ganjaran badhe kula nggih dem-deman kula makili saking Gunung Kendeng lelembut Gunung Kendeng menapa badhe dipun paringi ganjaran menawi badhe paring ganjaran badhe kula nggih nanggap uyon-uyon saking Sanggar Srowot kula nok-non elanak-nan menapa Kanjeng Mbok Mban Mulyu kula makili Ditya kala saking Gunung Kemukus kula wakil saking Gunung Kemukus nyuwun pirsa menawa paduka paring ganjaran menawi paduka paring ganjaran badhe kula nggih pados mbok nom mbok ban kula perwakilan saking Gunung Kelut Gunung Kelut Jawi Wetan kula dipun timbali menapa badhe paring ganjaran menawi paduka badhe paring ganjaran badhe kula nggih tumbas togel nomor sing sip por lebut tanah Jawa bab ganjaran aja mbok pikir sakwise ana gawemu mesti bakal tak sembadani kowe njaluk apa wae tak turuti para lembut para demit-demit tuyul-tuyul gendruwo tong-tong sat ilu-ilu banaspati wewe gombel kowe tak kumpul ke bakal tak ajab gawemu ing negara Demak Bintoro ing kene ana kedadian penting wigati wedaran Jamus Kalimasada mongko Jamus Kalimasada kuwi yen diwedharake mbebayani tumrap demit-demit tuyul-tuyul lembut ing tanah Jawa. Jamus Kalimasada menawi dipun wedhar ndamelaken bebaya tumraping para lelembut inggih tumraping tuyul-tuyul menapa bebayanipun Kakang Mbok Mulyu. Dayanipun menapa tumrap para gendruwo-gendruwo kados kula menika. Menapa dayanipun menawi Jamus Kalimasada dipun wetaraken tumraping kula menapa badhe wonten gangguan sinyal. Menapa sinyal kula lajeng menelep. Menapa sinyal kula bari ikal. Menapa dayanipun Jamus Kalimasada Kakang Mbok Mban Mulyu menawi Jamus Kalimasada dipun wejang napa blonjo kula badhe dipun kethok dipun longi kula nonton. Bocah lembut tanah Jawa kowe tak kumpulke mau kudu mangerteni Jamus Kalimasada ki tumrape setan jempri prayangan bebayani yen nganti diwaca hawane panas kowe iso lebur kowe iso sumingkir ilang sandang panganmu pertenono. Mula saka kowe kabeh andamu jak enrene ngebroki tanah Glagahwangi negara Demak Bintoro gangguan Demak Bintoro wong sing senengane masjid gangguan supaya nyekel kertu banjur seneng main ketagihan judi otok celiwi remi ngentekke bekakas nang kono dalane para wadyabala negara Demak Bintoro bakal kesasar uripe. Dados kula ken nggodha supados tiang-tiang kang srebeg sregep ngibadah dados tiang murtad ngaten. Yo, dadekke wong
murtad, munafik, musyrik. Bab engko gampil ning sangune mung dadi jangkep. Aja kuwatir tak sembadani. Kowe kelingan tau latihan ning bangkit bentung basa putu basa kae? Aku tak ngombe sik ya, Cah. Hei, wadya balamu kan mrene anggo jamong. Toto-toto ngombe sing jangkep ben ora kleru. Nah. Lelebah. Lelebah panganku iwak mentah. Bumbune brambang uyah. Sing masak bakal limah tak pangan neng pinggir sawah rasane seger sumpah. Mbak Nani, Mbak Nani, masak nopo? Kula nyuwun. Mas Harjono, kula nyuwun suwiwi gilawo. Lelepuk panganku iwak empuk. Brambang jeruk sing masak Mbak Salipuk tak pangan neng pinggir ngebuk rasane enak-enak. Bu Penny, masak napa sampean teng piyungan kula badhe mampir nyuwun cekaripun Bu Penny. Lelepi pangan aku iwak sapi bumbune brambang terasi sing masak Ibu Penny tak pangan neng pinggir kali rasane enak lagi. Bu kali kotes masak napa sampean? Bu Arsi masak napa? Cocok kali kula. Bu Margianti masak napa sampean, Bu? Lelepo pangan aku iwak pelo. Bumbune brambang kula sing masak Mbak Sali. Nganggo adon-adon sing ana bak sigro mangsa lumampahan nutwirama Nama mana? Nama
Panas. Weh lak ngon perang-perangan ya. Ini weh Paras Wahyu. Paras Wahyu. Aku pengen nero wong Kurawa ganggu wong Demak. Nah. Paras arek ngo. Kemana? Halo. Raka. Kowe milih yo. Pokoke wong Kurawa kan ganggu. Iso kowe ganggu wong Ndorowati. Wong Amarna. Karo wong Panduna. Eh ana Patih Undawa ringusen. Ya. Ana. Ae. Setyaki. Mbok nyotosi oleh merdeka wae ya. Aku tak mutok terong nang gurimu. Oke. Monggo rambung terus. Bondet ora lali wis mau lulut pelak Pendowo dikangket. Thank you.
Ane kapawa sami sabyan tunut sakarsa. Ong sabyan tunut sakarsa. Tan rekoso kang pinah. Latala durung suwe anggonku lumaku ana laladan praja ngamarta iki weh latala ora bangling satriya garba ruci Raden Arya Setyaki iya suwatama lek ana mripatmu gatekno gobokmu kowe ngancik lalatan ngamarta iki nang apa sumingkira bakal tak gawe liwat perlu apa dina iki ngemban dawuh saka paman patih Harya Sangkuni dina iki aku kudu gawe kisruh lan gawe ontan-ontan ana sak kupenge negara ngamarta khususe khususe rakyat Ngastina. Wigatimu apa? Aku supaya gawe ontran-ontran wujute ya kuwi adon-adon bal-balan. Bakal tak gawe racun, tak gawe daru beksi. Tak gawe gas air mata. Wis degleng nalarmu wis minger kiblatmu soto. Apa dosa lan lupute kawula ngamarta tumrap Ngastina? Ora neng. Sing baku dina iki kudu kasembadan kang dadi sediaku. Yen ora gelem sumingkir. Apa njaluk tak rudha paripeksa? Sisan kowe tak gawe pengawan-ewan. Redha mawur mangawur wurahan. Ngaraning ajurit gong maguru gongso. Tata kadya butula wur pancriting turangga Hesti. Iblis klanat langap-langap waton ucap. Ayo maju wasmira Setyaki sing dadi tanggul babeteng Amarta. Iblis klanat ora gelem sumingkir cepat igamu kowe barat. Pandhawa byuk gumulung mangungkir mringkatan soto Kurawa kambah marang soto Kurawa Oh!
bantuan, bantuan. Yeah.
sampun. Dotor Jo. Asem iki. Hus. Trigis. Thank you.
Buta raton. Aku lumaku wis ngancik mangsa kasongo. Wis ora krasa jebul wis ngancik mangsa kasongo. Hutata Pandhawa. Kadere Soraya. Hendra Aksasara Maruta. Awana Bana Margana. Wisian makulingan limo. Wela jala. Wadyabala saka negara Ngastina. Krit lampil bruk katimpul. Mara ana ing ngendi tratah. Tawas kene. Sing ati-ati sak lakumu ya. Tak cegat endalan mbuh tatimu parat.
Tu Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa swara maruta Pawana bana margana ing datan kintun ingkang punakawan nggih perang. Cobi nodi sepinten kegiatane Kiai Lurah Petruk. Jalari aku mbiyen mayang ning Jepara dhewe ya ngenteni Pak Purwadi perang. Matur nuwun Pak Purwadi. Nah. Ya ngono iki. Bendara-bendara aku wis perang mangsane punakawane ra iso perang kok gek tak gendiran. Kae butane Raka kae mau ngejak kancane dasare Raka sing mayang ya kaya buta. Ora sia-sia to wis meneng Ogong, kowe ning mburi wae. Oh, dak kowe kekampleng lara. Iya, wis aku manut kowe. Nrimake Ratu Gustiku kawon. Ora trimo, ora nrimake. Wah, mati dening aku. Wah. Hut. Awas. Ho. Ho. Katiwisaya Indriyaksa swara maruta ing jos kepiye Petruk jos mboten namung Ndara Setyaki Ndara Antareja Ndara Gatotkaca kula nggih ngepruki buta kaya mengkono Petruk nggih. Pun niki wayahe jenengan rasa suwe-suwe 5 menit gendiran tenggel duel mlebu kota. Iya iya Petruk. Niko butane sing akeh. Iya iya Petruk. Thank you.
Yaning-yaning talaga kadi langit mahambang tanpa sulan umpamaneka tanpa sulan mau umpamaneka. Ayo terus kego. Ah, kemudorang sang acur kuantamu, Gus. Yeah.
sakmat tuh ya. Metu. Panah, Pak. Nggih. Matur nuwun. Maksono kanti titi permati Prabu Darma Kusumo ngesti ngelmu makrifat jati wonten ing tlatah Demak Bintoro dipun dheraken Kadang Nata Ndurwati Mandura sigra kondur dateng negari Ngamarta karana sedaya sampun mungkur mungkur manyuro. Terima kasih.
Pandhawa gangsal Prabu Puntadewa. Raden Harya Rukudara. Arjuna Nakula Sadewa. Nyambrama ingkang raka Prabu Puntadewa. Ingkang sampun paripurna mudi kawruh kasampurnan ing negari Demak Bintoro. Suka Amarwata Suta dipun dherekaken ingkang raka kekalih Nata Dwaraka Mandura. Nayaka garwa putra Sentana Amarta Kempal Manunggal suka syukur dumateng ngarsane Gusti kang karo jagat karana Sang Nata Prabu Darmakusuma sampun terang cuaca angawuningani wedharan jamus kalima sada jangkep genep sembah Raga cipta jiwa rasa rasa jati sarwa jati mahanani negari Mbatana Kawarsa sumilak padang anrai wedharan jamus kalima sada sayekti damel ayem tentrem guyub rukun kawula sak negari Ngamarta Kang Raka Ndarawati Mandura bombongi kalih nderek suka syukur mahargya Prabu Puntadewa ingkang sampun pono dateng ngelmu sangkan paraning dumadi mangkono lamun dereng kawijiling lisan Bye.
Imah Raino Semubang Yuang Haruno Katine Tiyane Sang Ugo Rapuh Sabdaning Gukiloring Kanikoro Saketer Kidungan Nengkong Ong Liru sing pinipanco Nyang petoke ngayamono Pagagan Merak manguwo Bermoro Ngeraboso kusumoring Arah Yasan Arum Koko Prabu Nyarengi dinten Muludan kadang-kadang ngamarto kempal saperlu suko syukur dumateng arsanipun Gusti ingkang Maha Luhur pramila saking menika Koko Prabu ambuk bilih kembul bujono Andraweno minangka tondo sih suko syukur kula wau katitik babaran wedaring jimat Kalimo Sodo sampun kapratelaken kanthi gancar lancar. Pramila saking menika duh Koko Prabu, paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi paring sambrama suba kastawa ingkang tegesipun pakurmatan. Sumangga Koko Prabu ya jagat Dewa Bathara. Nyanyi ketingalipun nalika paduka nembe ngudi ngelmi ing tlatah Glagah Wangi wonten ingkang mboten suka mboten rena ing penggalih menika jamak limrah Koko Prabu ye paduka mirsani menapa waduh mau koyoke ana ampyak awur-awur kira-kira petang puluh menit nyepuluh menitan para Kurawa karo para demit-demit tanah Jawa ngamuk punggung ing tlatah Demak Bintoro wah apik-apik sabetane apik-apik awur-awurane yuh neng Sleman neng Jeporo wah kena dindel ke, kena nggo jagan. Nggih, anu ngenteng-ngentengi otot balung kula kok Prabu. Yayi. Mbok menawa saka piranti, piranti teknologi modern. Jeneng sira bisa gawe WAG karo tlatah Tegalwangi. Demak Bintoro. Padha gulangen ing kalbu ing sasmita amrih lantet aja pitjer mangane ndra kaprawiran den KSD pesunen sarira nira segadar lawan guling ung wah buli kakangku panemu banget-banget utama becik lumantar katangku Arjuna nakula sadewa wis kelakon WAG karo tlatah Demak Bintoro coba sawetara ditonton bebarengan sing kang kendra barudane Sri Kumbang
kabilangit mambang tapasulan upamane ko lintang tul yo kusumo yo sumawur sari sari kang panjraing buswito Kanjeng Rama Sunan Kalijaga kula aturi mbabaraken paduka ingkang sampun rembakan kalih kadang-kadang ngamarta lumantar teknologi modern. Inggih Kanjeng Sultan kula sampun rembakan kalih panenggak Pandhawa lumantar WAG Glagah Wangi. Nak Mas Rudoro. Wah, opo. Lumantar Yumiki para kadang-kadang Pandhawa bisa meguru ning Glagah Wangi disekseni para kadang-kadang Adi Pradonggolan Adi Waranguna ana tlatah Cawas. Syukur-syukur gone kekadangan antaraning Glagah Wangi Demak Bintoro Ndorowati Mandura Ngamarta Lestari mula padha guyub rukun lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Coba kadang pengrawit nyaosi gugur gunung. Korupsi, Marco and Korupsi.
Kanjeng Sultan kepareng matur rehne Demak Bintoro paripurno medar Jamus Kalimasada sepisan kula minangka wakiling kraton Glagah Wangi Demak Bintoro atur panuwun dumateng keluarga ageng Mas Sri Harjono Esos kaping kalih Mbak Sri Harnani dalah Ibu Cipto umumipun warga Kedung Ampel mugi-mugi tansah pinaringan suka basuki rezeki banyu mili gancar lancar sehat wal afiat kanthi pengateng pengetan mauludan murakapi dateng khususipun warga Kedung Ampel umumipun cawas mbayat Klaten bangsa Nuswantara bangsa Indonesia ugi kanca-kanca pengrawit pinaringan lancar gancar pakaryanipun tikel matikel rejekinipun Bagas waras keluarganipun. Kadang-kadang pengrawit waranggono laris manis anggenipun makaryo untung bati tikel. Nika kula Sunan Kalijaga saking Demak Bintoro ugi nyuwun pangapunten ang ambok bilih rombongan kadang-kadang saking Sanggar Bandung Bondowoso kirang anggenipun lelados anggenipun caos pasugatan ambok bilih namung semanten atur kula mugi-mugi rahayu ingkang sami pinanggih ayu hayu rahayu nirbito nirboyo nir sambikolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.